Oh, jenengan Surabaya. Surabayanya? Surabayane pundi, Pak? Kalipasar, Pak. Pundi? Eh? Wong iki nek kok alamat nek ora pasar kuwi masjid. Nggih. Nek ora nggon anu, payung bakul buah lah bareng lewat payunge bakul buah prei. Prei. Oh iya. Surabayane pun pundi? Pundi? Celak terminal bis. Aku wis tau rono nasi. Tau, kelewat tok. Aku tau rono karo tukang kendang. Tau rono mate ngono. Nggih, mangke sing saking Surabaya yang mau minta lagu monggo nggih. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Pamintaku nimasito ase hato tansa beruntungan. Jalan ndak apa-apa ya? Oke. Ya pisan-pisan ki ben kesel. Mas bener kene. Aku reti. Ing sarino halan ngine terus datan kenggang sarambut lamun atong caketing ati yen cedhatan samulat sita ase tu amin tuno. Mas nyedak sing bagus. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Ayo. Piye. Mas. Hah? Lah mesti awakmu ki kersa ndak umpama tak. Lah iki lho kancaku ngene, Mas. Wis tak rampung iki. Tibake. Iya kancaku. Mugi welas mring. Kula. Mas. Nggih. Kancaku iki tibake. Bener ya nggih. Kanca. Kanca Facebook. Oh tenan, iya. Asmane sinten? Mas Sinten. Asmane Petri. Oh. Patrick. Biasane Wagimen. Wagimen. Oh sing Facebook-e Wagitik tak. Itu lho, Wagimen cilalu mencintaimu, ngono kae lho. Ora kok, Wagimen tak ingin disakiti. Iso. Kok iso mbiyen ngono iki? Tapi ndak apa-apa. Kok beda karo fotone ya, Mas? Lho kae domongi dipercantik kok. Oh, B612 ku mau. B16. Oh, B612. B16 ya kameraku kowe. B612. Ya, rodok dhuwur neh. Sudah keluarga? Sudah keluarga? Tak kira urung. Kagungan putra? Putu. Mas putu. Iki ada Mbak istri, ada. Nom kaya ini iso jempol. Ada ini. Mbak, Mas Wagimen. Oh merantau. Oh merantau. Orangnya gini. Oh alah, golek rambanan. Oh Mas, kau ngeredek orang. Pol, Mas, awas ngisor ngerembes. Lending. Oh pancennya yung. Oke. Dek Mita, diatur geng, nggak apa-apa kamu sambil jalan jadi konco-konco nih Mas Slamet, Mas Kansa ini biar. Biar kerja ya. Oh ya ini syutingnya dari mana?
Ya dari kemarin udah di sini. Dari lho. Rumah, dari kemarin, dari rumah, okay, dari kemarin. Sini. Berarti ini mriki Mas Slamet. Mriko nggih. Berarti ning ngalor okay. Kono terus rusak apa? Ora nyanyi bayaran lho kok karo iki. Apa? Dinge lho. Ora iki. Oh iya, matur nuwun. Aku terus karo kamu ngono. Maaf. Oke. Okay. Monggo diaturke. Kula nyuwun imbang ngono mawon. Nggih, nggih, diaturke semangga. Aku ngendi iki? Iya, aku lungguh muni. Ayo diatur iki. Imbangono katresnanku, semangga. Bentar lagi azan, kita break nanti. Terima kasih dari Kanza Video Setting juga Ade Sound System. Surabaya, okay. Ini paham kalau campur sari paham. Bisa. Atau bisanya apa? Ngersake lagu nopo, minta lagu apa? Kira-kira. Pelastri. Apa-apa. Hari ini hiburan untuk yeah. Semuanya. Apa spesial buat tamu yang di sini. Bose, aku kira tak urus anak gue sih, lulu. Bos. Karyawannya sih, aku nembe bose. Bos. Kan oke duitnya karyawan. Iya bos. Oh mboten sak cukup mawon. Pokoke nek iso ngantek bodho entek duwite pokoke nggih. Ndak apa, minta lagu apa yang gimana? Ndak apa-apa. Oh ayae. Oh ya, oh Pak Bos. Oh sini ndak okay. Suka lagu, suka epis. Oke okay. Mari kita epis. Sikat. Oke. Okay. Oke. Okay. Kamu ke sana, Nak. Oke. Okay. Kakung iki urusane karo ini cewek. Bos apa ini? Ini Pak Bos. Dari Surabaya request Sidorondo karo Loro Bronto. Aku cek perawan. Ndak nih. Yakin. Iya. Percaya ora, Dit? Ndak ora. Ki percaya ora dhewe prawan? Percaya ora? Hah? Nek ora percaya ndelok. Ye. Ki piye sih? Yakin prawan? Nah, aku tetep yakin. Alhamdulillah. Tetep yakin. Tumen ki percaya karo aku kupinge. Diaturke kula wonten Loro Bronto. Kali Sidorondo. Sidorondo alhamdulillah menika saking Pak Bos ya. Besar nggih. Saking Surabaya, dekat terminal. Iya, betul. Oh iya ya, dekat terminal. Sok reti. Bos bis. Mongko kan mas katresnanku.
panjenengan kamu di kontrol yang sama dengan sedaya ugi yang sama ke saking Kabupaten Surabaya menika ngersaken Sidarandha Lara Bronto tinggal moga sami jembarengan. Matur sembah nuwun diminta besek sing ayu dhewe Mas. Kaya apa Mas?